Juragan Embang Mas Beno. Ayo maju sini dong Bunda. Ini nggak ada yang ditarik apa ya? Malah muter-muter. Ini mana bos ayamnya yang mana? Mana Bu? Nggak ada.
Juragan Bang ya sudah. Katanya semuanya juragan lah kok nggak ada yang berketerampilan tangan nih dia tadi. Lah yo. Driver Ciputat. Mister Brandong berapa ini? Asik. Ayo Mbak. Hey, Wasik. AWSD. Jadulnya Indonesia. Aku iki tukang tambal ban. Mas Uripe Biono. sadalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Dhuwur men lho Mas. Yo yo. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kampungan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Asik. Enak euy. KWSJ nada. Yo. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ana ban pecah. Asik. Wah iki mesti rezekiku teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor pecah maneh. Baik diamankan ini. Rezekine tambah lumpuh. Oe Tambah lumpuh, oe tambah lumpuh, Oe tambah lumpuh. oe tambah lumpuh. Yo. Masuk. Mangan. Ini bareng meneh. Ih. Asik. Jendur-dhuwur. Mambu. Yo. KWC. Awas, aku iki Tambal ban uripe sak dalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yuk. Goyang lagi ya Masku. Ayo. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kampungan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Asik. Ih. Yo. Asai. Yo. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ana ban pecah. Mesti ku rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuh. Oe Tambah lumpuh, oe tambah lumpuh, oe tambah lumpuh, oe tambah lumpuh. Yuk. Wasik. Wasik.
Lah kok iki wis melungsungi. Kopios. Asik. Yuk Mas Agung, Mas Ateng, Mas Nyomo, Mas Grandong. Duh, adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri orang. Cintaku hanyalah adindaku sayang.
thank you Mas Tono. Wong lanang yen duwe bojo pituan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Kuatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo klam ning cingkrang genit mripate goyangane merangsang. Cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang.